saking muji lillahi maring Gusti Allah wasana ilang ngalem alaihi ngatasi Gusti Allah Ta'ala bilisani kelawan lisan kola dewa sopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu kuliah lamun toten bayi sopo rojulun mongganang min umati saking umat ingsun at dunya ing dunya bias lihat kelawan sekapian ing dunya suma kola nuli ucap sopo rojul alhamdulillah ing alhamdulillah karena moko ono opo kauluhu pengucap rojul rupani alhamdulillah iku abdullah lui utomo min zalika tinimbang saking mengkono-mengkono dunya kulihius kabian nizari kulihius kabian nizari wamina syukri termasuk salah setunggal coro tiang niku syukur kerasan iku setia Allah imuniko al-iqtar min alhamdulillah wassalai alaihi sering-sering muji tengerasan iku setia Allah sering-sering ngalam tengusti sering-sering mengucapnya alhamdulillah dan melisani kola lau kutia dan kita sebagai hadis ini ngaji Nabi Dawahakannya lau kutia
saking kawula ayatulah ing yen to ayakula ing yen to mangan sapa di alaklata ing sapanganan wayasro peran yen to minum sapa di asyarqata ing sahiduman payah mata lulian to muci sapa abdi bu ing Gusti Allah alaiha ing atase aklah wa syarba aklah wa syarba. Sanjeng Nabi iki dawuhaken. Gusti Allah niku bakal lilo karo tiyang ingkang mangan panganan minum minuman sakwise niku ucapne alhamdulillah. Gusti Allah bakal.
salbi maring dintitil wal halaki la terusan wa syakiru temuka syukuriku muta'ali dengan matut dan khairi maring kebagusan wal mazid dan tambahan kekestian ingkang tindani syukur dengan sani Gusti Allah liki kroso ga kroso gelum ga gelum nyumang ga nenek mati dihilani nyumang ga nenek mati diganti ga usir Latihan bukan belum syukur dengan saya, khusyuk. Latihan kalau syukur muta aridun dari hal bermasjid matut naik perkorosin saya, matut naik tambahan emas saya khusyuk. Kalau dulu sebelum tahu, wa ista azan, lan engdan. Waktu ini meruhaki sopro hukum pengeran serokabe lain sakartu demiyakti lamun syukur sopro serokabe la azidan namo kuyakti nambai teman sopro ing sun kumping serokabe punya kusalam ya jawab wa izda azana terus ilino pas Gusti Allah niku pareng maklumat ngekai ngerti tengkulokan jenengan lain sakartum la sidan agungnya awamu gelam syukur ya bakal ditambahi dalam musim dalam Gusti Allah tapi ya ini no walain kafartum inna azabila syadid nilis ini no ne awamu gak gelam syukur nikmatku ngufuri nikmatku nikmate digawi gumedi ni wong liya nikmate digawi bangga-banggaan nikmati dikai zolimi wong liya nikmati dikai karpe diwi ili ngone seksone Gusti Allah ili seksone kan abot seksone kan apa mila syukri ngadriku setengah saking syukur tadi mau nikmati utai ngaku makin nikmat wa'ingkara senajan tono penikmati kusogi rotan kancil nadron krono ningali ila adumatil mu'imi maring aku ngezatkan pari nikmat pihak kelawan nikmat tabaruka wa ta'ala summa innalillah nuri teman sumri kubak kumari Gusti Allah ala abdi yang atas dikawulani Gusti Allah ni'aman ono kira-kira nikmat kasih rotan kang ake latu adu kang ora kenoten hitung opo ni'am walatu solan ora kenoten duga opo ni'am walatu tawi kawulo iku aji zengkang apes ane iso ihasa geng geba ni'am fadlan opo maneh anil kiamis saking cuma nangi bisu perihal kelawan nyukur ini am kola dewa sopa Allah ta'ala wa ita utu lan lamung ngitung sopa suruh kabeh nikmat Allah yang nikmati Gusti Allah la tusu moko ora bisa nyubak sopa suruh kabeh yang nikmat Allah in Allah teman suri Gusti Allah ikhlas ghafur nyukti zatkan akeh napurani rahimun terzatkan walas termasuk salah sunggal coro tiang ibu syukur kalian nikmat yang kami pun paling atas Gusti Allah di menikah tak dimunir
dan sakit di